siralan aku Jogono lalu kabeh wis padha pakrakan. Apa ora ngeman marang aku dudu bocah iki. Timbang aku nyarujui apa sing bocah ngomong terus ini ya ngomong terus. Ya iki sing tak karep. Iya. Dewi tak cara bukan Rimena. Betul. Saka sak jabane taman kapopo siramu tansah tawang-tawang tangis netesake waspamu kang tumiba ing Bantara. Apa kowe ora krasan? Apa kowe ora krasan mapan ana ing taman kapopo? Leres pangandika pinciring kanisan. Kudune kowe ngerti lan kudune kowe mengo bojomu Rakuti wae wis masrahke kelawan panjenenganing sun yen to sliramu pinangka putri pasusung ana ing kraton Majapahit. Yo Kin, wiwit kowe mapan ana ing taman kapopongan kowe ra gelem lagi marang panjenenganing sun. Stans. Atus tinggian gen pelati kali panjenengan kek. Mawita manah dereng anggat daerah Ostris. Nyun pangapunten saderengipun. Senajan to ora duweni rasa tresna. Kowe kudu mengo. Panjenenganing sun ki salah sawijining ratu ing kraton Majapahit. Sliramu kawula ingsun ratu kanggo kudu nestokake apa kang dadi dawuhe panjenenganing sun. Yen kok ora gelem nestokake dawuhe ratu, kowe bakal nampa pidana saka panjenenganing sun. Bintang ngapunten semerti. Dan mlaku dhewe.
kang tagisan bisa sesandingan malah panjenengan ingsun. Kok goblok temen kok. Nyuwun pangapunten Sang Prabu. Tar tampo. Nalika kula dereng saged anglampah. Tato. Apa wae bakal ingsun turuti. Gelem kadene Aduh, pakirme aduh Sang Prabu aduh iki lho. Sang Prabu. Aduh. Yen pangapunten Sang Prabu. Apa medal sak mriku Ji? Yo kapan si Tamsu? Mawi sak mriku kula dereng saged. Dereng saged Sang Prabu. Pun saged. Bakal nampa pidana saka ngarsaning Ratu Jaya Negara Kala Lahir kawan isun gelem lho gelem Sang Prabu Sang Prabu nyuwun pangapunten napa medal sak mriku Sang Prabu semoyo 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 esuk kapan ayo Sang Prabu ayo Sang Prabu ayo iki ayo ayo Sang Prabu ayo Tamsu ayo Sang Prabu Sang Prabu Sang Prabu Sinuwun Prabu Jaya Negara. Kula ingkang sowan sinuwun. Kula ngaturaken unjukan kagem Temeka ana ing Taman Kamropongan ngaturi unjukan marang Sita. Ijin menika unjukan kagem panjenengan. Kula maju. Kula lan panjenengan sing Kula maju. Salam sak. Coba waspadake ingsun. Coba sawang ingsun, Pak. Mboten sinuwun. Kula mboten wantun. Ora apa-apa.
kepengin urip enak lan kepenak apa? Yen kok pancen sliramu kepengin urip enak lan kepenak, kamangka urip lan kepenak ae ketungkulan bondo, donya lan arep. Pengen apa ora? Pengen sih. Pengen tenan. Langit astane Ora apa-apa. Ora apa-apa. Panjenengan ingsun ki ratu lho. Bagiane wong wadon kuwi nek dicedhaki karo ratu sing duweni panguwasa. Ora apa-apa. Alapsan. Ingsun dawuh karo sliramu. Sliramu gelem ana lagi marang panjenengan ingsun. kesel lagi sih. Sliramu kudu dadi garwane ingsun. Kula sampun Wis duwe bojo. Rasmi. Ora apa-apa. Yen kowe wis duwe bojo rasmi, kamangka Rakuti kae. Rakuti duwe bojo si Tamsu dipasrahke marang panjenengan ingsun pinangka putri ping susun. Nek si Tamsu durung gelem ladi marang panjenengan ingsun. Mula ingsun njaluk lawas sliramu. Gelem sliramu ladi karo ingsun. Gelem yo. Itu ora gelem ladi marang ingsun. Bakal apa pidono? Gelem. Langsung. Isen duwe rasa welas. Ingsun sing duwe rasa welas marang kowe. Upama aku ora duwe rasa welas karo kowe. Mesti kowe bakal nampa pidana pati. Nek ingsun welas lawan kowe supaya bisa urip enak lan kepenak. Eman-eman pasuryanmu sing ayu. Eman-eman Walapsan. Akhirnya gelem yo. Ayo. Ayo gelem. Ayo. Ini yo lanang tenan. Ngapa ora geger iki lho? Lanang yo ngene iki. Lanang rupane bagus duwe pangkat. Gunake lanange. Walapsari lan si Tamsu. Papan ana ing taman Kamangka. Yen to pancen kaya ngono, Walapsari lawan si Tamsu tak garap bareng-bareng. Aku ngerti panelangsane sampeyan kok Bayu. Yen to sampeyan ana ing sisane kene, mesti sampeyan ki bakal lara ati terus Bayu. Semono uga aku. Aku wis kelar dikakahi marang Sinuwun Prabu Jaya Negara kok Bayu. Terus tetep saiki ngene wae Bayu. Saiki awake dhewe lunga saka papan iki. Sadurunge Sinuwun Prabu Jaya Negara manut. Dene saiki lunga wae Bayu. Ayo. Tamsu. Walapsari. Si Tamsu. Walapsari. Si Tamsu. Penuh.
ing taman Kapopongan. Kedadosan menapa? Ingkang jagi wong ing taman Kapopongan menika sinten? Panjenengan si Tamsu lan Walapsari nilaraken ing taman Kapopongan. Nilaraken? Monggo katuran lengkap. Perkawis wanita manuk dipikir. Napa panjenengan boten ngondanganipun ayune si Tamsu lan Walapsari? Senajan to si Tamsu Walapsari nilaraken ing taman Kapopongan. Mungguh kula gampil wangsulipun. Menawi to Paman Ramapati matur wangsulipun Walapsari lan si Tamsu menika gampil. Lasih marginipun kedados. Bar aku tirasemi bojone niki digunakake biasa duwe Narendra Kumbinatara ratu ki menang murba datan Diwasesa ora sanak ora kadang sing ana kawula lan sedaya diundhake pangkate dimingi-mingi bondo wulung taruna bojone diwulungke. Lan apa bingung ketul untuk mustikane Janala kali iki ratu Rakuti Polsono sesuk bondo kan Rakuti diundhake pangkate Rasmi diundhake pangkate di bondo-bondo sing keladuk pun bayaran kula digengi Mbok Rasmi lan Rakuti kula ikhlas. Matur nuwun Paman Ramapati. Nggih. Pramila kula nyuwun sawanipun Rasmi. Nggih, paestu dalem ora suwe. Arep medal pasilan. Mesti gagap gugup anggonku sowan ana ing taman Kapopongan. Estunipun boten sisih pangandika panjenengan sepuh. Pindha tinubuk siwa ingkang kalah. Ewon dene ari kalenggan menika kula katimbalan kersanipun Sinung Prabu Jaya. Ngerti kedadian ana ing taman Kapopongan. Si Tamsu Walapsari bojomu waktu dina iki ninggalke taman Kapopongan. Panjenengan ingkang dawuh lawan Rasmi. Piyen si jantrane loro? Abot pangkat opo abot bojo? Pikir lo. Kados Pikir lo. menawi awrat bojo kados pundi? Nek kowe abot pangkat bojomu Walapsari patenono. Nek kowe abot bojo pangkatmu ndak udah. Melarat gandulan jagat. Wong wedok asal pikir wi. Lepatipun bojo kula Walapsari menapa sih? Walapsari wis wani sowan ana ing taman Kapopongan beradat lawan si Tamsu. Timbangane melarat, kalau ora wong wedok iki gampang golekane. Wong wedok turaka ya ngono kuwi. Iki wedi bojokamu. Kowe gawe paman apa? Ora. Nek kowe duwe pangkat, sesise wong wedok kalakon 40. Kowe golek wong bugel, wong keben, karangan entuk. Apa bojo siji nek boki. Walaupun boten gampang menggaipun bojo kula Walapsari. Ora ono. Ingsun salah sawijining ratu. Prakuwi jagat tukuwi tumindak. Sabda pangandikaning ingsun datan Wolawau.
ingsun wis nyabda kang kaya mengkon. Ora bakal ingsun jaman. Aja lho kowe iki lho. Iki piye? Bojo popangan. Iki bejo lho. Kulo amrap pangkat. Balenono. Kulo amrap pangkat. Kowe abot pangkat. Kono kowe kuwi tuhu marang panjenengan ingsun. Abot pangkat. Wong wedok ki akeh ning dalan-dalan. Wes, bener kan ya ora. Ha iya. Lajeng kersanipun Sri Prabu Jayanegara kados pundi? Yen to kowe abot pangkat, bojomu Walapsari patenono. Mergo bojomu wis wani ngracuni ning suwun, gawe gelane suwun. Wong wedok yo ora patut diopeni. Laju iki. Aku sing ganti. Nanging ora sedak nanging. Jebul kawula ana ing Majapahit kalebu prajurit Garpaputra isih setya duhu marang ingsun. Nggih, sesedeku mari kelu menapa dewe dalem dipun tindakaken. Menawi kados ngaten ingkang angka kalih kula nyuwun sumanipun Rakuti dinawake sendika. Ayo Ki. Ayo Ki. Panjenengan iso dawuh anggonmu dadi prajurit Garpaputra ana ing kraton Majapahit rasane iki enak kepenak apa ora? Kaya ngono. Coba maju. Tampanono pusaka ligani. Pusaka ligan kuwi golek akol warangka. Warangkane takok karo Rasmi. Tabrak rasa kowe karo Rakuti Rasmi. Dadi watu sandungan kowe. Apa papat? Nggih kula jan. Si Tamsu Walapsari pun nilaraken wonten ing Taman Kapopongan. Pun boten wonten wanita ingkang dados sesandinganipun ati. Wah tasih. Sampane kok tosah tasih. Wanita sing kedanan kan panjenengan kathah. Apa papat? Prasasa sakligar jagat. Sampeyan iki pados kurungan kencana. Kangge babone ratu. Putri Narweswari. Nggih, Lajeng menika sinten, Pak? kadang panjenengan. Kadang kula tujuan. Nggih, Tribuana. Paman. Panjenengan pun ngaten, Pak. Pripun? Tribuana menika tasih kadang kula, tasih sederek kula. Menapa badhe tega lan mentala menawi to Tribuana menika badhe kula pendhet garwa. Dulur-mulur sana enak. Ratu ki ana tuwindak apa wae bisa. Ngoten. Ora garwa, ora putra, ora sana, ora kadang, kabeh mung kawula. Sapa mbantah napa pidana? Menawi to kula kelampahan anggarwa kalih Tribuana kadang kula menapa wonten ingkang boten setuju? Aku sing ora setuju.
ngaten Kanjeng Ibu Gayatri midhangetaken pirembagan wonten ing Taman Kapopohan menika. Aku midhanget kanthi taringanku kiwalan kami. Pramila Ibu. Boten sisah kula ambali. Ya. Kula nyuwun nilaiipun Kanjeng Ibu Tribuana menika badhe kula kersakaken pinangka dados garwa kula. Dasar kula pun matur. Menawi kula menika garwa dhumateng Tribuana piyambakipun Putri Naweswari. Menawi Putri Naweswari menika badhe nukulake ratu-ratuning ratu ing tanah kula Jawa. Bondo ora keliya. Jaya Negara. Dawuh kuwi. Tribuana kuwi apamu? Kok kata? Sedulur. Lho kok bakal mbok pundhut garwati? Nggih. Jaya Negara. Sliramu kuwi ratu. Ratu kanggo binetara ning Majapahit. Kena kanggo tulodo. Kaca brunggalane sakabeh para prabu. Apa ana ing jagat iki sedulur dipek dewi. Senajan ing kono wong sudra, kang ora duweni derajat lan pangkat. Ora mesti tumindak kaya ngono. Lu sewu. Dik, lu sewu ya. Kepala kula nderek urun-urun. Ya, bukan. Ana tetemuan anak kula wong tua kudu kepraja. Nek gelem dadi tuwa, kudu wani praja. Monggo montai anak iki ora kabotan. Bondo ora keliya. Ing bali babon-babone ratu nurunake wiji ratu. Ngono. Ramakan. Ketone kowe kang ngubuti. Kersaning putraku. Boten Sing mesti kowe mangerteni pranatan. Nanging ana tetembungan gajah tidak rapah. Ada apa iki? Pranatan digawe dhewe nanging diterak. Coba. Yen sedulur kok arep dipek dhewe, dipundhut garwa dhewe, njur ibune nyarujuki. timbang dipek wong liya. Barang enak kok dikene wong liya, ayo dikukup dhewe. Bondo ora keliya. Ora bisa. Yen to bondo ora keliya ora kaya ngono ki carane. Jagat ginelar tonggo. Wanita kang ayu akeh, kang manis akeh, gandes luwes akeh. Wis tuwek Hah? Kanjeng Ibu. Sliramu liya wanita sapa nggen? Mengko bakal tak lamarke. Wis tok piye nggih? Kula menika anggadhe gegayuhan ingkang luhur. Ya. Kepengin mulyakake kawula ing negari Majapahit. Salah satunggalipun gegayuhan kedah jinakah. Gegayuhan menika jer Basuki mawa beya. Basuki nipun Ya. kawula wonten ing kraton Majapahit menika badhe urip enak lan kepenak. Prabeyanipun kadang kula Tribuana kedah ngladeni kalih kula. Ora bisa. Iku kuwi kan nglairake Tribuana. Yen to Tribuana mbok pundhut garwa. Kaya ngapa lingsengku. Ing atase aku ibune kok nayog giyani ngarujuki putrane dipundhut kang Mase Dewi. Kap. Kaya ngapa? Kap. Ingsun ratu. Salah satunggalipun ratu ketut-rutut mustikaning Janalaka. Ingsun menang murba sakabeh kawula, ning ingsun ora menang kawasesa. Menawi to Kanjeng Ibu Gayatri mboten anyarujuki anggen kula dedhapan kalih Tribuana ing medal sakmenika. Ingsun dawuh kelawan Kanjeng Ibu badhe kula selong ing Tamasari. Jaya Negara. Jaya. Jebul unduh-unduhanku kaya ngene. Sliramu cilik tak gedhekake. Kudu tak pinterake. Sliramu lenggah minangka ratu ning Majapahit. Kuwi tinggalane garwaku. Tilarane bojoku. Penjare
ing wedal sakmenika Kanjeng Ibu Gayatri mangselong Paman. Kula selong. Dawuh dumateng pamramat pados wanita saking Karang Pradesan ingkang pasuryanipun ayu endah swisna ing warna tanpa cacat mangbeta wonten ing Majapahit pinangka dadi putri pisusun. Nek ayune wong desa niku ayu sing tulus. Nek nganggo kabeh-kabeh kok. Don, Ora pinter nganggo benges, ora nganggo alit, beda. Nek ayune saking Kutaraja, mergo pinter maca, alise kurang dawa ditambahi. Mung ayu polesan. Ayu polesan. Nek ayu cah desa, terus ayu asli. Don. Sedinten kula kudu ngaturi pisusun sekawan dosa putri. Sago Saged. menawi to kados mekaten enggal estoke dawuh ingsun. Monggo wedar sebut. Wong pintere kok iki. Dora-dora lan pawito tak guna. Sing baku aku bisa kuasani. Pirang-pirang dina iki rasane ati tansah penatapan was lan semelang. Kaya napa kedadian ing mengkono. Saben-saben kang Mas kawaling tindak perang. Atiku ora kaya ngene rasane. Ning iki beda karo kadatan. Setra kapuas. Iki ana apa iki karo barang. Bojomu wis mati. Bojomu ki mung andhan kawula ning wani bantah karo ratu. Mulane dipidana pati. Ngono. Aku ora percaya kabeh tembungku. Panci
Ini wis. Ora usah nangis, ya. Iya, kanggo nambah rengkone atimu. Ya. Aja diketuni. Aja diketuni. Kanggo nambah rengkone atimu, pangkate ya padha, gedene ya padha, dhuwure ya padha. Aku wae nggo gantine bojomu. Nah, aku nggo gantine bojomu. Dadi kok nyinau Kak. Iya. Foto. Kebagusan kuwi. Lho, piye to? Tawang, kok sajak-sajakmu gampang. lho nek kowe karo Panji Ketawang isih kurang marem, tak imboi aku. Yo. Ibu-ibuan rumah samu ki padake panganan piye kurang marem kok. Ora apa-apa nek kurang marem. Ya tadi. Yo ngono. Iki aja gampang Jalur sari. Lagi wae garwaku mekane pati. Lah iya. Atiku isih sungkowo isih lara. Lah kok gampang nepake tembung arep tresnani aku to. Kowe engko bakal ora nangis, bakal ora suka ora ketun, ditinggal bojomu. Tak kandhane ya. Iki Joko karena nganti aku duwe pangkat semene dhuwur iki, aku lak sejo. Tak rewangi ngingu brengos ngene iki besok nek aku duwe bojo kanggo bojomu. Yo kanggo bojone. Bojomu rawalen tak ra duwe brengos ketek, ya ta? Lah nek kowe pengen ngrasake brengos ketek. Bedane apa ora duwe brengos karo duwene brengos? Wah, Cetake, dicetake. wong lanang ora duwe brengos, bagaikan sayur tanpa garam. Ampang. Ampang. Nanging nek wong wadon kesenggo brengose wong lanang, Rasane piye? ora iso diulang dina. Sebabe apa? Perih terus. Ini Pak. Iki nek dijak omongan terus dheweke tetep nangis. Diura-urani. Oh. Gandrung. Ah, monggo. Bawane Mas Kumambang, ya. Kok ditibakne dandang gula utawa pangkol. Ah, monggo. Mesti seneng. Krungu swaraku, karo swara Cocok. Kok ora iki bisa babar pisan. Apa isin? Aku wis semua karo kowe. Aku nek isin ora entuk bayaran. Mulane aku ra isin ditonton wae. Bawaan kaya ngene. Piye? Ora ngomong sepisan. Batuk. Apa sing kandhane? Aja kesel. Sik. Lah bersih bersih aku. Yo. Nek jalukan ngono. Ngono. Ye. Aku mau gak arep bawa. Diatur-aturi gak sudah bawa pedawang. Langsung. Ini wae. Langsung wae. Cocok. Cocok. Sapa manis kaya Ora kepencet aku ngajan kowe aku. Ngetok wis ora mesti galik-galik kaya ngono. Ora setia.
Galasari. Ora tak demen ki Mas. Penontonnya ben kita syuting lho Mas. Ini wis dadi ronde. Aja nganti anggere wong padha kuda sing ana wae laden ana. Lho tak carane ya. Dak carane. Tutuke carane. Kowe wong siji sing seneng wong loro. Duh. Telung dina ning nggonku. Telung dina ning kono. Sing sedina suntik. Gak iso ngomong kowe. Dibagi loro. Carane piye? Udel menggade. Kamu aku yo wis sing kok wedak sing ngoni. Udel dan aku. Ora iso. Aku gak ragat apa-apa. Ora iso. Piye? Lho sing makannya. Sing lukokno perhiasan. Aku. Lho vitamine kok kowe sing pindho. Salah. Iya, nek ngono aku sing pindho. Ya wis, manut. Tak ketok telu. Ya, kowe udel mundur. Ya. Terus dengkul misal. Kowe gak aku ah. Oh, wis ora cocok. Piye? Wong itu siji sing terakhir ngomong. Ben aku. Adine piye? Sigar blek. Ora kepangan. Malah Ora kepangan. Ora kepangan. digawa ning pasar pon. Apa iki? Digolek ning Bati. Hah, iso. Saiki yo. Rebut bareng-bareng. Sampai niku. Nek bokong iki lho. Saru. Wong iki nek Wanita siji dikeroyok wong loro sing to, Kang. Wong kuwi nek seneng wong wadon ora mikir saru. Ya cek iki paman rame paman. Iki maju dalam. Maju dalam Aku aja ngasorke derajatmu. iya. Iya, wah, sampean niku. Kowe golek wanita 10 sesise bisa kelakon. Kandane lawalan. Iya, kandane lawalan. Aja ngono to, Kon, monggo. Iki diaturke Sunan Prabu Jaya Negara Kolombo. Gosek Kang. Ben kowe aku ngundang pangkatmu. Gosek to. Aja mikir sing enteh. Awake dhewe iki cara barang iki ora terus ra tok bati lho. Wes, kono iki gampang. Wes manut aku. Kowe iki bawahku. Apike manut wae. Lah nek kon manut terus ya Sing baku pangat muda. Sang Prabu Kolombo iki karemane putri. ya. Iki pira kopi sup. Ayo aturke. Ngono. Oh, apa yo? Ayo. Kali. Wes. Kok ora matur, ora nuntun. Yo sakdo kapiran to. Ngapa lho rene mah? Berarti kan Ngerti. Sang Prabu ora iso mikir negara, ora iso ngobelke tatanan Mojopahit. Perkara mendina diwenehi wanita. Lah iya sugih wanita. Karmane wedok ae lali. Kok sing ngemudi Mojopahit kudune iki. Mungke Ayo bareng-bareng ngrubono Mojopahit. ah. Ora trakon, piye? Ora trakon. Ya iku wong sing ngono. Wah, bir kuwi tetep dadi sorotan Prabu. Leres. Saiki aku bisa ndhuwur paudan. Pindhane wong batik iki ketok ngengrengan. Ora ketak sela. Dadi Mojopati jebul akeh wong pinter. Nanging
wong pinter kae sing ora dilambari ati kesusi tetep kebaing kadurakan. Mergo kowe ora seneng karo aku. Aku iki nyoto. Mergo apa? Ucapmu tak omong. Kowe nuruti Gunung Majapahit. Ramapati. Ayo kadang Kowe tak satru jaya teng Gunung Majapahit. Aku pati. Yen ana wong tumjak culika, yen ora tak bresto niscaya mati. kowe tanggep pepala. Tanggep atusan dong aku. Iya. Terus cilik awe-awe tak lantas. Malah tak utuh. Oh, sikil lo kado. tak berosol. Aku ke bakal kembali ke sini. Maju saja. Cocok. Silahku pateng klebyung. Ora ana angin nyamber. Sopo iki kowe? Ripol. Lha aku wis arep tak tingkes. Kowe wong loro nyekel sicek Setak. Sampeyan aja menang. Pecus. Aku wis mulus keren. Kepala pusokol. Pajak kula pateni oleh dadak ana dor. Aku saged ngasan mono. Sing nulungi wong sesuk. Sopo tenan? Jumadi tukang kentong. Acik mati. Sing baku. Ayo. Klebu ing batul Majapahit. Oh, ngaten. Jol, gelem ora gelem kudu dikser iki. Ah, monggo. Ayo. Monggo. Yen kowe ora trimo, aku karanget Ramapati. Ayo, ketokno dagang satu. Paten ora? Aduh, Pape ayo pakai. Iki. kowe tanggep wong kang budi luhur. Kowe tanggep wong sing budi jakmi. Wong kang budi luhur kae. Kuwi ora bisa diukur cendhek during derajat. Ora ketang kenayaka praja. Sing sinau beperatan sing ora ngusul uga akeh. Senajan kuwi wong saka ndi Samada, kuwi sing tutulung marang sepadha padha tanpa pamrih. Gusti Patih Haryotaka. Iya. Kula gesang wonten ing parang pradesan. Menika tasih wewengkon wonten ing negari Majapahit. Bener. Cekanipun menawi kula mangertosi negari Majapahit dipun idak-idak dening tiyang ingkang boten anggadhahi tanggal jawab. Kula tetep tancut taliwando jalaran gesang kula badhe kula abdikaken wonten negari Majapahit. Matur suwun sang.
Rakyat sinaosa kados pundi panjenengan menika tansah migatosaken tumrap negari wonten Mojokerto. Kula nilakaken duwe panuwun kang tanpa pepindhan. Umpami to kala wau mboten wonten panjenengan, taratampu kula sampun asoring suwe. Kula matur sembah suwun sanget dhateng panjenengan. Matur ugi menwonten kirang prajuritipun anggen kula tumindak. Kawula nyuwun pangapunten. Katimbalan Gusti. Aku upama turu ya ora bisa ngimpi. Nek aku melek aku ora bisa musik. Sapa kowe? Aku ngerti. Bekal modo kuwi mung sak titising atopo. Bapakmu jenenge Empu Surodarmoyogi, ibumu jenenge Dewi Patni Narirate. Omahmu saka desamu jenenge Desa Medan Tedo. Ya iki sing perlu digunakno. Dibutuhke negara. Apa kok? Negara kuwi wajib lan perlu ndandani akake musuh sing rusak. Kaya dene wadyabane Ramapati. Ning kuwe moto. Kuwe ketok darmamu. Kuwe kepenak mergo kowe butuh tetulung marang sepadha padane. Oh. Sing tak jalkani banget. Ragamu. Dharma ing Kraton Mojopahit ning eling ning yo. Dharmamu kudu sifat sepi ing pamrih rame ing gawe aja nganti amburu rai gue pengaduan liya aja. Ya, mong ngomong aku keturunan. Sok kalau mong aku kuwi arep inggar-inggar sari. Tak otak-atik. Hasil saka karsa cipta lan rasa. Yen tanahku Jawa iki wis ana prajurit loro. Alam kerajaan Singasari kuwi wis ana prajurit radarane Prajurit Mahaputra sing sakmene Yareh Veva Jaya Mahe sing tegese pasukan laut sebesan Jaya kudu jaya ing saklamilan sing angka Mojopahit uga ana Dharmaputra kuwi sesandine Kartika Eka Sakti Kartika Lintang Eka kuwi siji Sakti dadi dheweke ngrumangsani yen Prabu Dharmaputra kuwi duwe kawuyan hasil saka cipton rasa Mojopahit iki sing ana prajurit bayangan Mulyogir ketok kowe ora kok wiwit dina iki kowe tak pinangka pangarsa prajurit Bayangkara. Niku menggaing modo awrat sanget jalaran niku mboten nampi kanugrahan nanging nampi jejibhan ingkang awrat nun sih menawi kula pinangka dados tuwa tangganing prajurit Bayangkara kedah wonten sumpahipun menawi sinten kemawon
ingkang dados prajurit Bayangkara kedah nuhoni dhumateng sumpahipun. Kaporo, kula badhe ngawontenaken sumpah ingkang nami sumpah Catur Prastya. Catur niku papat, Prastya kula diarani sumpah. Kedah nindakaken perkawis patang perkara. Setunggal Bayangkara haniku Setya Prabu dadi prajurit kedah manut reh perintahing Nalendra Utawa ingkang angka kalih. Bayangkara haniku Binyong Pratigina ingkang tegesipun dados prajurit kuduani nyiwakake kabutuhan pribadi nengenaken dhateng kabutuhan negari lan kawula. Ingkang angka 3 Bayangkara haniku tansah tresna dados prajurit ampun kangge gegiri utawi meden-medeni dumateng kawula cilik. Tresnanana kawula cilik menika jalaran kawula cilik niku nggih nderek ngangkat doyong lan jejeking negari ingkang pungkasan. Bayangkara haniku hangenyakaken musuh dados prajurit kedah saged mbelak memalaning negari saya-saya memalaning negari ingkang mapan wonten sajroning negara. Bayangkara tetap Bayangkara. Negara Majapahit kaanan iki pingganing banyu kelagumuk saya suwi saya panas apa aku yo ora mati jayane garpi ratu sing kurang dewasa mergo jayane garpi dadi ratu kuwi lagi umur 17 tahun mergo apa Tibana Tunggal Dewi tiap-tiap kuwi isih cilik ora muka nah saya gara-gara tangkep ratu sing ora diatur gampang digoke wong sing ora tanggung munggir etok Majapahit ana satu dodal bendaramu di negara kudu kok slametke menika leres Kakang Bedawa. Wedal menika negari Majapahit kasih betahaken dhateng tenaga panjenengan. Menawi panjenengan purun sabiyantu wonten negari Majapahit, kula pitados ing mangkenipun negari Majapahit saged makencar-kencar kencana rukmi Kakang Bedawa. Menawi tetela ingkang kados ngaten Gusti Patih lan panjenengan wedal sakmenika kawula nyuwun pamit badhe nindakaken secara nggih Kakang Bedawa. Terus mulati ya.